Ya ngono ya Mak ya. Wis nek ora masah matur sing kathah-kathah sing akeh-akeh nyatane bengi iki ya ana Mbak Elisa Orkarus ana Mas Gatot Jarno engko sing arep nggayengke bengi iki. Iya ya Mak. Ayo mengko ndak kesuwen langsung kita spot saja Mbak Elisa karo Mas Gatot Sujarno. Yuk. Selamat malam Mbak Limbo Mbak Cangit. Mas Jarno. Malam hari ini disponsori oleh Babe Warung Makan. Niku lho tulisan. Ditarung apa-apa ndak sponsor Babe. Niku disponsori oleh Babe Warung Makan. Mongko regane titik-titik. Iya. Kowe iki dengan harga es teh titik-titik. Tapi ra cetok kuwi sok munggah sok medhun tergantung sapa sing didoli. Lah, piye? Dadi sok munggah sok medhun tergantung sapa sing didoli. Harus sing didepi. Ngono ta kayane. Nggih. Sowan kula Mak Cangik Yulimpo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mak Cangik. Luar biasa iki mau sepote manuk dadali Mas Gatot. Manuk dadali. Manuk dadali. Manuk dadali nek ra salah manuk Garuda ya. Oh nek nggon aku ra dadali, manuk dadal nek nggon aku. Manuk dadali. Ora goli. Dadal ki dadali maksudnya dadal dual. Ora rupa lho. Kowe ra dadal duel. Dadali iki beto. Dadali iki burung Garuda. Burung Garuda. Ngapung luhur jauh. Nah, iki lho SDM dhuwur yang ngene iki dadali. Maksudnya dongane nggo Pak Lilik muga-muga bar dadi DPRD neh dipercaya meneh mabur dhuwur kaya manuk Garuda. Ngono lho. Semangat. Ini untuk periode yang keberapa Pak Lilik? Kedua. Dua lho, dan semoga selalu amanah. Amanah. Dan ingat kata amanah jangan pernah dipedot Pak Lili. Amanah. Amanah emang tegese apa? Nek di amanah itu bisa dipercaya. Ning nek dipedot bahaya. Aman Aman Nah, termasuk rombongan wiyaga iki biasanya aman Ning nek Pak Lili amanah. Ya iya ngono. Yang penting amanah aja dipedot menika Pak. Amanah dan selalu tentunya dicintai oleh warga masyarakat. Luar biasa iki digelar wayangan ya nggo acara syukuran. Bener. Uga karo syukuran pernikahanane Mas Riki karo Mbak Celia mau. Oke, selamat semoga samawah sakinah mawaddah warahmah. Didongake langgeng anggenipun bebrayan Mas Langgeng, langgeng. Langgeng iki maksude suwi. Langgeng. Oh, langgeng ke suwi. Aku ra iso langgeng. Kamu lah. Lah kowe ora tau rasok langgeng ngono. Ora. Langgeng ki maksudnya suwi duduk suwi kuwi lho. Suwi lama ngono lho nggone bebrayan. Aja mung dumugi keken-keken nenen-nenen. Nek iso kita urus. Lawas-lawase sak puputing yuswa. Sak lawase. Kaken ninen. Kaken ninen. Kakek iya apa basa Jawane? Kakek Simba. Kaken lah iya kakek-kakek lah kaken-kaken to, Pak. Kaken. Lah ya nenek-nenek berarti nenek-nenek. Kaken-kaken nenek-nenek. Dadi kakek iki dadi nek kaken ki kakek. Kakek. Ninen ki nenek. Dadine kakeke Odo kakek. Kek tidak cuma sampai kakek. Gone nenek ki ora iso dinenen. Ben kok salahe kok do senengane. Lah kula judeg ngrasakno omongane kanca kula. Tak kresek teng klinding go sono. Jodek. Sesuk Wis kali bola bali ketemu ya isih jodek. Sano sesuk kali sinten Pak Catur?
karo Elisa, wah judeg wis ana arep mangkat terus judeg sik aku. Lah tekan kene kok malah ngrembug kakek dan nenek. Tetep mangkat ta sing penting. Mangkat butuh kok. Aku nek ora tene butuh ngono jane ten ngomah kula Pak. Asline nganggur kula Pak Lili asline. Tak kira demi Pak Lili, kok mergo butuh. Iya butuh lah, mosok tekan kene. Lah iya tur ya dikukup karo Pak Lili dilalah ya Pak Benya udah berapa titik dhewe wayangan Pak Lili awak dhewe jenengan ya bola-bali bola. Aku lagi iki. Lah kowe ya ora tau selo kok. Laris murah sebene storine kita nyebut. Ha iki ngerti ora mergane bengi ke Elisa iso. Sebabe napa? Mergane ratune Bagong. Oh, ngoten. Ora iso dikumpati tenan lho Bagong. Lah iya mergane Bagong dadi ratu kuwi mau. Oh, dadi kowe dadi selo ngono ya. Kagem marga masyarakat sedanipun. Pokoke sembah nuwun sampun merapat nyaket wonten meriki mugi-mugi berkah pun derek tirakat derek ndongakaken menika Balili kalian keluarganipun. Nggih, ingkang sumuk monggo kepet-kepet. Kepet-kepet kok kepet-kepet. Aku niru emengenmu. Nek wah kowe engko nek niki ana Bagong iso diplesetke meneh lho. Pripun nek mleset kepet goreng. Nggih. Alah, nggih pokoke sowan kula mriki menawi kata lepate nyuwun pangapunten jenenge ketal-ketul atur wis biasa ya. Soale ora mudeng to kosakatane apa. Ora mudeng kosakatane apa. Pak Nun sewu mbok sesekali mangke niku pun timbali ten kantor DPRD dados pembicara ngoten Pak. Sapa ngerti iso dadi penelitian. Lah ngapa? Ya sing meliti kakek nenek mau. Nggih. Ya iki mak paring panglipur terus ya engko mbok menawi saged nyawiji ya. Mbak Lili kalian keluarga saged nyawiji wonten panggungan mangke. Mas Lili, kowe nek Mas aja. Heeh, nek nanu apa jenenge? Nek ngaturi Mas Lili ki aja Pak. Kenapa? Mas, kudu Mas. Biar selalu forever young. Forever young. Apa meneh? Ora mudeng asimu rendah kok forever young ora ngerti. Forever selamanya. Yang ya apa? Pacar. Nah, oh, dadi kowe pengen dadi selamat dadi pacarku ngono to? Yang ki enom ya, enom ki ya. Sing ngopong sapa tanggaku ki yange tua banget kok. Angel iki, yang ki maksude yeung. Oh, yeung. Dadi ku ki wong lara, yeung ngono. Wah, to. Yeung. Ya tunggalane marai mumet Pak Benyek. Ning malah apik ngene iki, dagelan intelektual ketemu dagelan bluk. Nah iki gayeng, heeh. S3 ketemu apa? S lilin lah ya wis ra dadi lah ya. Ning ya ora mau jare mampir angkringan to. Nggih. Kula niku nek tanggapan mriki area wonten ning bandara cuk mampir angkringan. Niku lho ana pancen ana angkringane. Nggih. Lah riyen pertama kula mriku ceritane rak tuku es teh. Heeh. Bakule wedok. Bakule. Es teh. Ono teh terus ditumpangi es batu prongkolan. Ayo saiki ngono kuwi. Nek ning wates ki terane es teh ki teh tumpangi Pak prongkolan es. Lah aku bali saka bandara njijalne. Njijalne. Njik buka. Es jeruk. Es jeruk, Bu. Jikuke jeruk. Tumpangi es prongkolan kae. Penasaran ngono. Kula ngetan tekan serandaan bali ngulon. Aku duwe ide unuk-unuk, Bu. Es susu aku. Aku wis nyapu es prongkolan genah kuwi. Lah kok bakule kliti-liri nyobek susu bendera seret kene iki. Tewas bali ngulon sekan serandaan. Tak nggo mulai Gunung Kidul wis munggah mangunan aku mau. Karepmu yo dilerke ngene bakule kenapa? Mboten. Lah wong jeneng lah karepku ki mbok menawa iki kok. Karepmu meh diplastiki gek tumpangi. Lah kok ayo iki ngerti ra iki warung sego iki tutup mergo bangkrut. Sebabe lho ayo kowe iki nek dodolan sego iki murah banget. Segone ora tau diitung. Lah ya ora mungkin. Nek jenenge wong jajane tetep warung tetep diitung. Lah ya tuna. Kok tuna piye to? Lah tuna nek jajan segane ora diitung. Kene iki tenan saking murah segane ora tau diitung, Tron. Ora mungkin. Di bakule mlawu apa anu segone iki ora tau diitung wis to. Tak tekon di bakule ora mungkin tuna. Beras ki larang kok.
Aku iki urung tau weruh ditung iki siji loro. Urung tau ditung Wah ciduk-bluk ngono kok. Ra tau diitung 1 2 3 nganti sak yuta. Ya sak upara ngono ora diitung. Aku sok takon ngitung. Bakule niku jenengan dodol sego jumlah pinten kula boronge aku ra. Ale nyun es susu aku ra. Oh alah. Wis dodol lanang kok ngene kok. Oh si dodol lanang ta? Iya ra sida, Ding. Alah. Bu, mbok jenengan buka warung angkringan Bu Pras. Kula kalau tak tumbas anu es lemon napa-napa ngoten. Kok ora sida sing mau. Nggih, wonten pambutan lagon dereng niku. Nggih, dibuka. Yo Pras ki biyen saja. tau dodolan dawet yo kukut sing tuku rae. Dawet, mergane. Halo meres dawete nganggo kathok. Meres dawet iki nggo katok di ngene. Ya ora kok kowe Lah endah rasane kok ngopo meres dawet go kathok. Lah tenan Dawet pas gawe dawet ya kathokan ngono lho, kok njuk meres nganggo kathok. Oh, rasane semir-semir. Kuwi tunggale wong kula nuwun ra nggondas kae to. Aduh ya Allah. Godas. Aku kok ping pira melu Pak Benyek kok dadi kluweng-kluweng ngono. Oh, dadi ling meres ki nganggo kathok. Ora kok dawete Ora. Ada rasane tenan ya. dawete kok dibuntel kathok ki ora. Wong pancen dawete ki ya kathok kuwi ngono lho maksudnya. Ngono. Oh, aku dipancing-pancing. Mas Gatot, Dalem. Mbak Elisa. Nggih. Iki ketoke ora afdol nek ora panjenengane Mas Lilik Saiful Ahmad. setuju. Sak kloron karo panjenengane Mbak Rania iki munggah nyang panggung. Wah, cocok. Ya. Setuju nggih? Setuju. Setuju nggih, sing kaya. Ah, Iya. Mas Lili. Pripun para warga setuju nggih Pak Mas Lilik minggah nggih? Bu Lili nek Pak Mak Lili munggah setuju mboten? Ya menten. Kok Bu Lili to? Lah Mbak Rania. Kok Bu Lili? oh Mbak Rania ki putrine. Waton iki garwane Mas Kuwi Lilik. garwane. Hah? Garwane Pak Lili kuwi Mbak Rania. Lah ya Bu Lili. Bu Lili. Ha iya, boyo bener. Lah iya. Bu Lah kleruku ki ning endi? Aneng yo ora penang kok. Garwane Pak Lili sapa asmane? Bu Lili. Lah kene. Lah kok nek di Bu Lili lek ngundang piye? Lah Ibu Lili. Lah kok nek monggo Pak Lili kalian Bu Li. Oh iki sik apik. Bulik sik apik. Masa ngono? Sing repot. Repot Ki nek apa? sing lanang ki Pak Lus. Monggo Pak Lus kali bulus. Ngono. Dadi engko sing wedok gluk. Bulus. Kok kena sing Mas Riki, sing Riki ya ora penak lho. Hah? Pak Riki engko. Karo Monggo burik. Ngono. kowe ora apa-apa engko le munggah karo krik-krik. Kanca ngono bulik. Nggih, monggo nuwun sewu. Ayo, Cok. Kanca-kanca. Dihormati, Cok. Mawon. Terus monggo. banyak bawa kentongan. Kentongan. Iya, ada bunyi tuk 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 gitu. Ini siapa tuh ki mau? Gentongane. Kowe pengen ngerti, Lis. Gogono cangkeme Jarno. Cangkemmu toh. Kentongan merek Cang. Nggih, nggih Pak. Cangkem. Merek Cang. Nggih, nggih. Yang niki. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Kakak Mbak Elisa. Lili. Yo iya. Mas Lili, Mas kalian Mbak Rania. Mbak Rania. Mbak Rania. Terus Nggih. Dalu.
Bendalu. Nggih, Bendalu, Mas. Nggih. Mas Catur, Nggih, Bendalu Bendalu. sedaya, para rawuh sedaya sing dalu ning niki njenengan kedah nyempreso kalian Mbak Rania. Pripun? Kula lilik niku lilik tenan, cilik napa gedhe ngoten. Niki kesaksian lho niki. Coba takonono Mas Gajah Gatot. takoni nggih. Bu. Mbak kok Mbak Rania. Mbak. Iki wong wengi iki akeh klerune. Lah wong Pak Catur ganti jeneng kok. Apa? Lah kena Catur banyak. Sapa make? Santoso apa Birawa? Apa Sumber Kencana ngono kok. Santoso. Kuwi mergo lakone Bagong dadi ratu nang keri-keri wis diatur bul ya keseleyo. Oh, nggih. Pun nyon preso. Mbak, nuwun sewu, napa sesuai no ibarat wong kuliah niku variabel XY niku bener mboten kok. Lilik niku janjane napa sing lilik. Nggih. Jujur mawon mboten napa-napa. Timbangane mengke dipoto jujur mawon mendhet. Sing lilik iki jentike. Oh, jentik. Ngoten, Mbak. Nggih. Nggih, ngoten niku. Lah sing ageng Wang jempol. nggih leres-leres. Kita Mbak. Kagumu cek to Mbak Rania menika. Nggih. Niki tuh sing bingung. Bingung. Kan ada orang import dari mana kok lengan tiga gitu ya toh? Iya. Anu pakai mic. Iya, iya. pakai Iya. mic dong. Nek- Kan biasa pegang toh. Aduh, Mas Lilin, ya deh. Ora todo pikirane kok jodoh gesek sik nek. Pegang mic. Lah nek arep pegang pidato mic. kan tetep pegang mic. Nggih. Lah Masa iya. pidato Lho Mbak pegang. Rani iki ben-bengi ya ngetutke Mas Ili nusul wayangan ya Oh, mesti iya. nyekeli mic Lah, kok. Nyekeli nggih. mic nggih. Napa abot napa kok dicekelke niku? Lah niki mic kula cekel dhewe mboten pate abot. Dicekelke ya ora mesti abot lho, Tot. Agene BPKB dicekelke ya ora abot kok. Oh iya, malah cair. Maaf ya Mbak Rania ini emang lucu kayak gitu Iya, orangnya. Iya. Iya, Ini brengsek, lumayan ini brengsek. luar biasa nih kok janjian apa kok iso Oh kuning-kuning? ini orang janjian jo Mas. Ngomong kira-kira nggo feeling ketoke wangun-wangune kuning. Hah? Ya rasa sudah menyatu. Wes. Gitu. Kula pados info kok. Pripun? Lo ketik asmane jenengan jedul iki. Lah nggih, lah saniki Gul cerdas ya. gampang madosi info itu besok di tempat siapa Pak Catur ini. Oh, anggota DPRD terpilih. Udah langsung fraksi. Wah iki jedul nggih langsung ngoten Pak kula. Iki tanda-tanda niki Mas Catur. Ah, Gitu? nggih. Proposal niki, Mas Ili. Proposal. Nggih, proposal. Ngoten menika beli wonten pangandikan kagem marga masyarakat Mas. Nggih, Monggo. matur nuwun sangat sedaya para pemirsa YouTube juga niki wah dijelaske nggih Mas Catur. Nggih live streaming. Nggih. Live streaming ngagem channel Ki Catur. Ngagem Kuncoro. dene mboten? Santoso. Santoso. Kuncoro. Ki Catur Kuncoro channel Ki Catur Kuncoro channel juk napa mleh? Gatot Jatayu Gatot channel. Jatayu channel juk napa mleh? Cah Nom Parekraf. Parekraf. Nggih. Dan semua yang hadir wonten mriki mugi-mugi panjenengan sedaya tansah sehat. Amin. Nggih. Matur nuwun awet rawuhipun lan mugi-mugi panjenengan sedaya paring ridho ndongaaken kula sak keluarga lan anak kula Riki kalian Celia. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nun sewu Mas Lili. Nggih. Putrane Mas Lili niku sing pundi to? Mungkin Tiga, oh nggih. Ah, Ya, monggo. Monggo. kalau boleh bergabung. Mas Mbak Celia sama Nggih, Mbak. Mas Riki monggo. Mbak Celia. Iki Mas Riki kira iso basa Jawa sa? Oh, Oh iya. Sapa ngerti sesuk nek kula mbalani angkringan gek ketemu jenengan ngono gek. Mas. Nggih. Nggih. Oh ora iso Jawa niki. Ah, sing Riki. anu sing Mas Riki niki. Jadi rada. kita mix bahasanya, Iya. campur Indonesia boleh ya. Ya sini. Sini. Jane wong cukup kowe mlaku tok wae apik ya. salaman Beda bareng. ya. Aku ke mlebu kono kejegluk-jegluk gong ora leren-leren. Nggih, monggo. Kak Riki.
Kak Celia ya. Sini ya. Nyun sewu nggih Mbak sedaya. Iya, Bapak Ibu, kami dari program BKKBN Kabupaten Kulon Progo akan memberikan sosialisasi pada malam hari. Ikutlah Lingkaran Biru, program Dua Anak Saja Cukup, dengan narasumber Mas Lili, anggota DPD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta dari fraksi Golkar. Silakan. Riki ngomong ya? Iya. Ngomong lah. Boleh, Ayo Riki ngomong dikit ngomong. Enggak apa-apa dikit. Mas, asli mana Mas? Aslinya Tangerang Selatan. Oh, Tangsel. Tangsel, Tangerang Selatan, Jakarta dah. Jakarta. Iya ya. dah, maka Iya. tidak ini. Kamu pernah kamu ke Jakarta? Ya, pernah lah Pirang gua. dine. Tiga dine. Ngapain kamu ke sana? Iya, cari uang. naik sepur gua. Naik sepur. Naik sepur. Naik sepur dari stasiun Tugu. Telon-telon di Jakarta ya. Terlunta-lunta. Naik sepur saya dari stasiun Tugu. Iya, naik stasiun. Terlunta-lunta gimana kalau terlunta-lunta? Ya, kedarang-darang. Naik sepur di stasiun Tugu situ. Aduh, ada tulisannya nih. Ini turun Senin, padahal saya berangkat baru Kamis. Sampai Jakarta pulang lagi gua. Naik Jakarta Kamis. Naik Jogja Kamis, sampai Jakarta Jumat. Turunnya mana? Senin. Udah balik dulu. Balik dulu, baru minggunya saya balik lagi, turun Senin. Jadi ragatnya tombok saya. Ragatnya kayak opo. Ragatnya itu apa? Senin itu stasiun, kok turun Senin itu maksudnya? Security-nya bilang, Mas turun Senin ya. Iya. Waduh, ini baru Masa Jumat. Senin? Pulang gua. Maksudnya iki kono ki ana stasiun jenenge Pasar Senen. Ya. Ngono lho. Dadi kowe medun iki ning stasiun Senen kono ora kok Senen dina. Oleh medun ning stasiun. Senen. Lah kula ki tekan kono sek jemuah. Lah jenengan wong sing mangkatke kula kok jenengan ngeyel. Wis iki arep dimulai meneh lek gelut. Maaf ya, Kak Riki itu emang agak gini dia ya. Ya saya gini tapi kadang-kadang juga gini Mas. Oh masih bisa. Iya dong. Tawakan seperti ini. Mas Riki gimana rasanya nonton wayang ini? Baru kali ini apa udah sering? Baru kali ini. Baru kali ini. Asik banget, cuman nggak Nggak ngerti aja. bahasanya ya. Roaming. Roaming ya. Makanya minta translator. Minta transfer sama istri. Ya, cuman dia juga nggak ngerti juga. Oh, nggak ngerti Lah juga. nek malah sae padha-padha lu radong iki malah HP. Tenan. Gue asli lucu kayak Mas nek padha-padha lu radong. Ah londo kene delok wayang rumasane dong po. Ya mengko good. Apa gudel ya paling. Yes. Basan bar koro-koro ndangkluk ini ora bali sret. Turu terang. Nggih, boleh Tangerang Selatan ya. Lu ngomong-ngomong, lu ketemunya di mana nih? Di mana? Ngomong. Dia Jujur tangan dah. ya lu ketemunya di mana? Siapa tahu dah. Siapa tahu di Senen. Ketemu di mana lu? Ketemunya di kampus di Pertamina. Oh di kampus. Pertamina ki pom bensin, Mas. Piye to iki cah? Wah, Kampus kok. Kula niku nek Gatot, aku ki nek tuku bensin tulisannya Pertamina, ora ana tulisannya kampus. Ah iya, masa kuliah nang pom bensin tak? Lah, niku lho. Kepiye ora iki? Janjane Mas penjelasan. iki itu harus dijelaskan pelan-pelan Mas Ya, iki. ini Maaf. pelan. Kampus. Di kampus Pertamina. Universitas Pertamina. Oh lah. Ah. Aku tahu tuku Pertamina orang tulisannya kampus soalnya. Ayo jurusannya pertama Pertali. premium pertalit. Satu Iya. jurusan atau enggak Enggak, nih? beda, Oh, beda enggak. jurusan. Beda jurusan. Jurusan apa kalau boleh tahu? Kalau saya geologi. Oh geologi. Kalau Celia HI. Oh HI. Oh di Jakarta berarti. Jakarta. Bundaran HI itu ya. Mudune ngendi nek ngono kuwi. Nek bunda. Orang medun ya bundaran gue orang medun gue gini. Mbok golekno nggak mau pegawai PLN mau tolong Setrum. lo akan nyetrum niki dalan. Orang mudun kamu. Oh hubungan internasional. Jadi jurusannya hubungan internasional. Iya. Nah, habis nikah terus hubungan internasional. Iya. Jadi biar tahu mana-mana. Ya. Sing seru. Ya gak lah. Masa mau ngomong hubungan badan kan lah. Streaming Pak. Pacarannya lama nggak nih? Atau cepet aja? Ceritanya gimana ketemunya? Ya. Lama lah 6 tahun. 6 tahun.
tahun. 6 tahun. 6 tahun. Ini nek nggo nyicil mobil wis. Sing ngomong sapa aku nyicil 8 tahun. Suwe aku sih. Iya, berarti senang ya. Ini ke Jogja baru ini atau sering main ke Jogja juga? Kalau ke Jogja sering. Oh sering ya, tapi nonton wayangnya baru ini. Baru nonton live baru ini. Oh seneng ya berarti. Semoga cocok ya Mbak ya. Nanti kalau cocok tinggal bilang Bapak aja. Pak, Ya. tanggapin wayang lagi Pak. Ya dagelangnya yang sinting kemarin itu gitu. Ya, yang turun Senin itu Yang Pak. turun Senin itu Pak gitu ya. Iya, besok kalau perlu bawa ke Tangerang format bahasa Indonesia. Jalan ya Todot. Oh, iya. Gak, aku nang Tangerang kok jalan lho Gemang. Gak rara melu aku nek jalan ning Tangerang. Tapi le ngebis aku. Ngene lho, maksud Enten nek teklok. Gas Bayarane ndandake sikil ora cukup. le wayangan kuwi nganggo bahasa Indonesia, dagelane yang nggo bahasa Indonesia rak jalan to. jalan. Ora lho. Dagelan iki ora jalan, ora iki numpak bis. Mbuh Dok. Gas, maksudnya gas ngono lho. Ngono jalan kok gas. Gas ki Pertamina. Ayo. Ya ya. Yang penting pokoknya doanya samawa hidup rukun dan bahagia selalu. Amin. Ya tepuk tangan Dot buat saudara kita. Iki saderenge mandap, kalau wingi pun nanti janji kalian Nggih. mbak-mbak yang di belakang. Ya. Iya. Iya, Tenang bae to, tenang bae. Tenang. Ya. Kalau sama Mas Lilik tuh nggak cuma janji Dorong-dorong gitu, semata. sama. Kalau sama Mas Lilik tuh nggak cuma janji Iya. Kowe ngapa kalau jono insiden iki? Sapa ngerti kecipratan janji aku ki? Ya. Iki ki mbak-mbak kowe iki opo? Itu dia. Aku mbak menawa. Mbak Memini menawa. Nggih. Ya niki kain batik ya dikasih Kain. kalih ongkose nggih njahitke gitu ya, Wah, wonten. sian Nggih, iki lho. matur sembah. Segede-segede ya. Nggih. Nang ngono nek entuk kain ya sak ongkose ya nek jahit dhewe ya padha wae. Sing kono kae rasa. Ayo Nek ora sah kok dibaleni ra ya sah. matur sembah. Nggih, makasih rezekinya. Iki ambilin tolong apa kakak? Iya. Kakak ambilin. Ambilin yang itu. dikasih Kenapa-napa Pak satu. nek rai kula wis ketok cukup mboten sah Buka dikai. aja, buka aja kasihkan. Ya. Monggo Mbak Novi. Iya. Ya. Mbak Novi, Mbak Alhamdulillah. Tambah seragame. Aduh, sing ngunggahke awake dhewe sing entuk mburine ya Allah. Ya ora apa-apa. Itu masih ada dua kayaknya. Terima, Buat no. Mbak Elisa Masih ada sama Mas dua. Gatot. Alhamdulillah Pak. Terima kasih ya. Kasih Ya, ya. dikasih. Mbak Rania nyatur matur nuwun. Bro. Sorry loh, Bro. Rado melu Ya. Ya. Kejone dhewe-dhewe. Ongkos jahitnya nyun Mas Catur. Oh, berarti jarikmu suwek, ongkos jahite njaluk Mas Catur. Ora urusan raku. Oke. Lah Iya, jarike Gatot. suwek. Nggih, nggih. Ya. Makasih. Ya, Alhamdulillah. terus untuk Mas Wiyogo ini Mbak Rania sekalian. Ya sudah dikasihkan. disiapkan tisu. Ya. Anu tisu apa? Kan banyak tisu Mas Rika. berbagai macam. Sama Selly Ada- yang bagi. Ada Salah satu. ada Kamu tisu jalan ke paseo. sana. Ya, dibagi dua. Ah, nggih. Matur suwun berkah Mas, ini tisu jangan lupa oleskan 30 menit sebelum tidur ya. Nanti insya Allah tidak digigit nyamuk ya. Ya. Kakak yang sini ya. Dadi kuwi do tuku kain dhewe-dhewe terus jahitno dhewe-dhewe. Nah, ngono kuwi. Ayo sesuk iki aku rada lara nek dingorekke ngono iki. Terima kasih mau berkah barokah rezekinya ya. Niku nggih nganu Mas Lili nggih ajeng laporan Mas Lili niki sakwise do mriki safari kali Mas Lili lho blangkone pun seragam kabeh niku Mas Lili. luar Nggih. biasa. Nggih niku Bang. nglumpukke saweran-saweran nglumpukke Ada yang kurang. Oh, belum itu, belum. Ada yang belum dapat. Itu nggak usah, itu bukan anggota, itu jumputan kok nggak usah dikasih. Itu. Ya. iya.
Matur suwun, terima Wis kasih. dobel ya ora apa-apa wis kebacut. Oh lah akal dasare. Ya, Pinter. beruntung. Ya dak kalau nggak mau jadi rezekimu. Ya. Dia masih kancane titenono. Nggih, mangke kula nyuwun nganu nggih caping gunung nggih. Oh langsung Pak. Nggih. Langsung. Kalih sing niki pasangan to niki ponen. Nggih. Sing wingi nika lho guna apa nika wingi nika. Apa kae wingi kae? Sing karo kae lho sing nyanyi. Oh, apa kae Wingi jenenge? kae lho kan Nganu, dilagokke karo Mas apa kae? Lintang Asmara ya. Oke. Nggih ngoten nggih. Siap nggih. Matur Matur nuwun. Mas Ili sembah nuwun Mas Ili Nggih, barangnya. Mas Gatot. Kula nyuwun keplokipun. Assalamualaikum. Salam, terima kasih. Iki langsung samping gunung Pak nih. Nggih, Resake samping kalih Lintang Asmara. Lintang Asmara. Niku langsung diaturke. Terima kasih Pak. Ya. Rasah bayang gandum jatah mungkin nompo ya. Nggih niki ugi wonten pamundutan Nggih. mangke saking Kasih, Pak. Pak Nuryono Haryadi. Nggih, sembah nuwun Mas Lili, Mbak Celia, Mas Riki, terima kasih. Pak Nuryono Haryadi ugi ngersakaken sesideman. Nggih. Terus malih wonten saking Pak Julio. Selamat malam Mas Dalang, saya Pak Juliono dari Madura. Nyimak selalu minta langgam sesideman. Iki ya sesideman. Salam untuk warga Wates dan teman-teman yang ada di Kulon Progo. Nggih, sembah nuwun Mas Pak Juliono. Nggih, langsung saking Pak Aris Nugroho Jatirejo Bukirsari menika wonten amplop saking Briklir. Nah, nggih. Mak Dudul. Iya. Sesideman. Bengi iki sesidemane telu sing ngersake sesideman. Nggih. Nggih. Sesideman Bu Prastiwi saking Mas Hari Rio Adikarya. Wo iki ya anggere awake dhewe touring ning Kulon Progo Mas Hari Rio iki mesti nyimak tur mesti nyawer. Sing pun kersake mangke bupras. Nggih. Sesideman. Saiki minangkani caping gunung luwih dhisik. Nggih. Saben bengi nyawa kompak wong kumanan kabeh jar nek ora mesti ana sing tleng ana sing garibes Nek ra untuk amplak kowe meng klutik. Karang bar tampa. iki lho sing mburi kuwi alhamdulillah ya sesuk jagung telunggon alhamdulillah Wis do gawe story dapet seragam, guys. Makasih Mbak Rania, ya ngene kuwi ya. Iya. Yen memajang among karo janur kuning kudu mumbul ngono kuwi kudu mumpul ya iya kono muni mak apa muni makok gimbal kodok aku anu nek lato nek lenton mau nganggo kok bareng nek lato-lato ku ngene plak ngono coba nek sing gumbul Bu Prastiwi mesti munine beda ya ora muni nek kewisan ki ora ora tak kira muni bluk kok biasa bluk nek renang Prastiwi suarane ngono kuwi lah kok saged muni ngoten ayo anggere nyemplung blumbangan blubuk ngono kae oh oke ngono mau liwat lah kono kuwi ngono kuwi polame tegor ngopo gun
ngandel ora? Hah, ngono. Kaget-keti. Kaget itu tegese Apa? awake kudu bahagia. Jantung masih fungsi normal. Oh iya bener. Jantung pisangnya ora tau ndek kaget, wis ora normal. Mana awake kudu wait, nek wet ya ora ono duk nek wit. Wit. Ana wit sing iso duk-duk. Wedok. Apa? Wedok. Nek lagi voli. Voli kok duk. Ora kuwi sepatune jepat dadine Oh. Ayo kuwi kaya Prastiwi mbiyen tak kono pek kambil nang mburi omah. Pripun? Anu kon munggah kambil nganu Pras mbok tulung kae kambane tuh opekno degan kae. Ngono Terus? kuwi. Le metik loro wae aku muni ngono to. Aku carane kuwi buk. Entuk telu dadine. tok telu. Tak tilake iki kambile sing tiba loro. Lah kok tambah buk. Tambah Prastiwi sing tiba. Oh, dadi kambile tiba sik. Tiba sik. Buk sing terakhir. Niku buk. Heeh. Kambile tiba sik. Tiba sik loro. Bupres lagi tiba. Lagi, heeh. Yakin mang kurep niku. Le tiba. Kok ngerti kowe? Lah jare kambile tiba. Buk. Ora lagi nganggo buk. sing terakhir nganggo buk yung ngono. Kanggo yong. Pecinta. Piye mau? Iki lho, mungsuh kuwi aga cerdas iki. Apa dhewe kudu ngenai amplop-amplop kaya Mas Lilik mau ya. Ben iso do tung jleng. Tung. Masalahe nek ngekeki amplop kono, lah rene wae dhek golek amplop mosok awake dhewe malah ngekeki. Oh, ya bener. Aku cenuk neng ngono. Mas Lili, Mas Gatot, nanti silakan dikasih materi yang sebagusnya. Lah saya hari ini dalam rangka memberi materi Pak saya. Malah mau ngasih materi nanti saya pulang bawa apa gitu. Oh ya kayak monggo Mas kecake ngono kan. Maksudnya materi ngene lho bahan. Lah kena bahan sing maringi kono ngono kok iki lho. Bahan ki diparing kono masuk aku kon. Lah kon kei bahan ngono. Ngene wae bahan diparingi kok malah ora ngekei bahan. Apa ya omong-omongan. Lah wis ket mau nek omong-omongan bae aku ki. Ki sadurunge munggah Mas omong-omong. Wis omong-omongan aku ki. Pecinta. Iya. Anak Mas pengantin baru, kalau suka dengan dutak-dutak, ding dong nanti ngabari teman-teman. Ya, ini Pak Catur ya. Iya. Nanti mau tempo seberapa biar diringi teman-teman. Dutak-dutak. Lah apa to, Jang? Iki lho garapan sampe gunung iki, Mas. Ya syukur nek dong. Ora kelang ngomongi aku. Udahan kurang dhuwur lah sing dhuwur iki go cita-citaku aku ki nggo parian ora iki nganggo sing cowe sentok sentok carek-carek dulu sing sentok bahan karo buat Mas Lilik boleh amplop buat Mas Celia boleh buat warga masyarakat Wates yo ini. Boleh. Ayo bakal sapa sik iki? Ayo dimulai saka Novi ayo Pi. Nah, aku ki bab parian santai lah uripku ki kebak parian nang. Aku kari dhewe ora masalah. Nah nino. Ke Jakarta. Senen. Awas nek medun Senen awas kowe. Mangkat kemis kok medun Senen. Main ke kota lama. Mugi Mas Riki dan Mbak Celia. Ya. Rumah tangga rukun selamanya.
Amin. Cerdas. Ngeten iki lho, Mas. Geser iki lho tengah ki wis kedap kedip mikir arek apa apa ya kebacut nampa nek nganti ora parikan ku kepiye aja-aja kek dijaluk neh ngono ki tok pikirane ki yen ben ngono ya ayo Mbak Mustika tuku tahu ning ning pasar baru muga Pak Lili selamat rahayu ya nggih Allahumma amin ya Citraksi Citraksi mesake Mbak Cita Mbak Cita kok Citraksi ayo cita-citaku bocah cilik Heeh. ra nganggo kathok ana wong bocah gedhe wis ora nganggo kathok kok bocah cilik tangga kuwi cah gedhe mah ora nganggo nggo sarung lho maksude iki iya duwe dolanan anyar bocah cilik di dolanan anyar mugi Pak Lili rezekine lancar Allahumma amin ya iki senior sinden nganu diri kadasar sia-sia tenan iki. Ning Ngasar. Yogyakarta. Neng Jakarta Tukune es. monggo nangkringan kae monggo to aja-aja kowe bakule iki kok ngerti nek ana wong tuku es lagi kudeng wingi aku radeng Mugi burannya sekeluarga pinaringan tambah sukses. Allahumma amin Nggo Bu ajeng nyerah ajeng parikan apa nyerah mboten napa-napa kebabaten nyerah mboten napa-napa Bu nyerah balekke balik iya nek keri dhewe hah nek keri dhewe iki ndase mumet soalnya wis kayak hubungannya apa wis kanggo hubungannya apa kok keri oh wis kanggo ya ora kabeh apa-apa mumet kok tak paramek kok oh paramek paramek karo parasetamol kuwi obat sing paling gede parasetamol sing paling cilik parasetawarung oh iya parasetamol gitu lah mol kan gede nek cilik parasetawarung alah Aki udah sadar gitu. Aki parasetamol iki gede nek parasetawarung semono kuwi lho nggon babe warung. Udah ora percaya. Ayo. oleh berkat oleh berkat isine jadah juga berkat ngendi modele kok isine jadah kuwi ya ning parian kok dicemplung ngomong ya ben arep isi jadah ayo kuwi tak Ayo arep isi jatah apa isi tempe mbok ya ben. ayo kuwi mbok menawa ana daerah-daerah sing ora ana oh ya wes Iki kejem iki kejem. Iki keras ya mung takon kok ben mau babonge yo kejem keras iki. kejeme bentar kurang ajar tidak ora oleh berkat isine jadah mugi Mas Lili Saiful Ahmad berkat Saiful Ahmad dadosna wakil rakyat ingkang amanah Allahumma ora nyono yo Dot Nggih. ora nyono dari suka parian iki to Heeh. Heeh. pipare mesti mengarep glece mengarep saru Menggarap saru. jebul artinya Api. luar Nggih. biasa Jentikku cilik, jempolku gede. Muga Mas Lilik saya disayang wargane. Nah. Iya. Endi ana gede mau apa parian
Pangalanmu kari dhewe. Jendekku cilik, jempolku gede. Muga Pak Lili disayang wargane. Lah apa kleru? Ya warga di mburine di ya mburine di kok ne. Gede tuh gede. Oh, gede. Gede tuh gede. Ya tak ganti ora masalah. Juragan Parian. Jendekku cilik, jempolku gede. Mugi Pak Lili lancar rezeki. Santai uripku ki kebak Parian. Santai aku ki. Aku duwe benik. Lah aku piye duwe lho. Warnane coklat. Gonku kuning. Terus. Ngerti? Kayak benik sing coklat itu benik. Apa njuk entas? Silver Queen. Lah kok dikirane benik tok cokot ke Silver Queen coklat iki. Andeng-andeng. Oh, andeng. Oh iya. Moga Pak Lili memimpin dengan baik dan disayang masyarakat. Oh, no lho kok le kuwi. Lah kowe ndi benik kok coklat lho. Men aku sing coklat itu benik. Silver Queen demong. Ora silver king ki Dot. Lah Kismis. mboten nek coklat iku janjane werna apa panganan to, Pak? Ya werna ya panganan lho Dot. Panganan. Berarti nek wah jarike coklat iki jarike panganan. Maksudnya kuwi jenis makanan yang warnanya memang coklat Dot. Lah berarti coklat ki apa warna apa panganan? Panganan sing warnane coklat mbok ora ngeyel to? Ora mesti. Lah coklat kok tulisannya ngarep silver. Ayo. Silver Queen ini tulisannya ngarep silver gini isinya coklat kan mesti berarti. Kayak sing silver ki buntele ya, Dok. Oh, no to. Ngon aku buntele masing coklat. Sing silver isine. Iya. Silver ora-ora kaya kelawu-kelawu kethek ngono. Aneh. Kelawu kethek ki apa ora? Oh, silver letek ngoten niku. Enggak tahu tahan kucing ya. Iji panas udan panas lengaling capek gunung noni neno buri ki jegeger ijeng bas klawu kethek kok anu lebu anu lebu dadi klawu ledek ngoten lebu jenengan sok ngerti boten hah Weruh ngonamu kae letek kok. lah nggih ngoten niku lho kene gek takon bupras sing wis weruh ya ngono kuwi jarene sing tengah iki kesel lambeku ganti lambe sumur pe ngopo ben ra kesel gunane sia-sia kon ganti lambe sumur nadyan Ya dipasutke langgame. None dek jaman panjuan jare kelingan menang pinta nek saiki ana jarene wis menangan jarene turutan sing ngerti kadang biyen mate
janji ning saiki apa lali syukur bisa nyawangan gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara Mas Lili pun sing caping gunung. Oh, tesih wonten Sesideman, tesih wonten Lintang Asmara. Nggih, niki sing pundi riyen Mbak Canggih? 3 sing 3 mau Sesideman nggih Pak. Sesideman Kaman. Ya. Monggo kalau pun kersaken elek Bu Prastiwi. Bu Prastiwi. Ayo yuk. Monggo yuk, maju. Di sepoti cah. Maju, mengke bar maju kayak kiper. Surabaya janji rukun tetap merdeka nasrutu orang gawa payung jamaane manto Surabaya Dion
Jakarta dan rukun. Nah, bingung golek mic to, Bu. Tok deleke mikir. Kowe ora tak deleke gondrol. Tes kok ndi? Tes. Waduh. Milih sing gowedi ya, Bu. Nah iya kabeh ki sing dipilih sing gedhe. Kabeh pilih sing gedhi. Lah dom pilih sing gedhi rekoso mlebune. Ya ora golek mripate. Iki keras. Tenan Bupras wangel dikalahke. Ning pancen nganu kok manuyu sing jenenge wong apa jenenge wong bangun Balai Soma. Ya. Kuwi pancen 3 hal yang tidak boleh ditinggalkan, memang 3 hal. Napa? Ya kuwi wong bangun bebrayan kuwi kudu memenuhi syarat 3 hal. Yang pertama memang kudu gede. Gede angka 2 dawa. Angka 3 durasi panjang. Iku rasane kaya kena kabeh to aku ki. Kuwi aku ya mulane aku babal. Iso gelar iso gulung lho Pak Banyu. Iku dijelaske. Ayo dikruyuk pikiranmu kuwi aja sing resik. Siji mau siji. Yang pertama besar. Ayo. Gede iki pancen wong arep bangun Balai Soma kudu duwe tekad sing gede. Ngono lho, kudu tekade kuwi, ayo iki aku karo kowe membangun urip bebarengan. Alhamdulillah aku wis masuk iki modal tekad sing gede. Nggih, kok gede apane kok rumangsamu. Tekate. Oh, terus dawa. Nah, kuwi jangkae kudu sing dawa. Ngono lho. Jadi membangun rumah tangga iku ora mung dienggo wektu setahun 2 tahun, blok. Oh, dadi jangkae kudu dawa. Nek sikile cupet ngene iki Ora kanggo. apa iso lagi kedang-dangan jarik. Bu coba jangka. Ngene iki ya cendhik ayo. Cendhik ning kanu bedol ngarep. Lah itu Bu nek kedang-dangan jarik lho jangka. Ayo terus ki mau sing terakhir durasi panjang. Tegese. Ya wis padha ki wong omah-omah kuwi kan ora tinggo sedilo ning salawase tekan kaken-kaken inen-inen. Ngono Ngono ya. Aja-aja pikir aku padha karo kowe, Bu. Ya padha karo ngade padha porno. Kowe gak musuh Prastiwi. Wah, keras iki keras. Keras kuwi ora duwe rem ya Prastiwi iki Mas. Ora duwe reme blong. Dalu Mas Lili. Iya. Derek Mangayu Bagyo Mas Lili atas terpilihnya menjadi wakil rakyat Malih. Periode kedua. Ampun kesupen ngingoni para kesenian meniku. Para kesenian kuwi piye Mas? Para pelaku seni. Tolong nek ingon segane aja diitung. Matur nuwun Mas Lili mugi-mugi berkah barokah. Amin. Amin. Pun kersake sesideman. Apa? Ada yang mau maju, Bu? Sapa sing nyuwun mau? Sapa? Sing nyuwun aku mau sapa? Mau Lah ora ngerti kok sing dijaluki kowe kok takon aku. wis ning ngono amplope iso tok pek lho. Nyo. Nah. Lah jenengan ki wong di CCTV kok mau ki. Waduh, marahi penyakit ora. Dalang kok geleman. Ha wong sedulungi aku kok. Kayane kuwi kan aku kowe wis sugih. Lah nek kowe kok ora dulungke kowe langsung. Ayo apa aku klerune iki wonge kuwi. Ngerti dalang geleman kok digeke dalang. Ayo, ngerti kleru kok nekat ora. Pak Hari Rio Adikarya. Diwaca kowe maca rayu. Sesideman. Bu Prastiwi. Ora kuwi tulisane ra ngono kok. Nah, yang bertangan di bawah ini yo digolek ning ngisor ngono. Dalan kuno. Estu Mas minggah panggung mboten nggih Mas Hari? Mas Ari, Mas apa jenenge? Hari. Mas Hari badhe minggah panggung. Hari Rio Adikarya. Mas Hari Rio. Mbok menawi ajeng minggah panggung. Badhe duet. Nggih, sareng Bu Nggih, Prastiwi. sareng Mbak Elisa. Nggih. Ora sida paling. Ora sida. Mboten sah wedi pun lunak niki. Lunak ning rande rem ya padha wae. Ya, wes. Nggih, dipun bawani rumiyin mawon, Bu. Oh niki. Wonten. Oh nggih, monggo. Nggih. Ampun pegawu mboten napa-napa. Yes, untuk pasangan dhewe monggo jenengan kali Mas Rio kula kali Elisa. Ya. Pun ngoten niku. Ayo, disi-disian sing sakinah pokoke. Lah iya. Monggo. Niki sedaya wiyaga mboten enten sing wantun, jenengan sing wantun ki ambak kali Bu Pras. Monggo. Jenenge ajeng gering men monggo. Nggih. Niki.
Nggih. Oh, iki sih sedulur nak sar. Iki Sedulur kali Gatot Jatayu no. Mboten. nggih terus nak Ada sanes. topine mungan. Nggih. Nggih. Ning niki gadah penyakit paling. Penyakite no. Seneng wong tuwa. Aku ngefan no. Bobras ampun buka wadi to. Oh, mboten. Diam-diam mawon lewat belakang mawon. Oh, Lewat WA maksudnya. mungkin gagal jenengan tenang. Wah, mboten. Mboten napa-napa Mas. Mboten apa mboten. Ben anu tanggane dhewe ben merencana masa depan awake dhewe santai. Pak Dalang nek kalih Mbak Bastiwi kula manut. Oh, nggih nah sampean ra manut buanting malah. Bertekun lutut kula. Nggih. Nggih sugeng dalu sedaya warga Wates. Selamat malam. Kula juga badhe ucapaken selamat dan sukses kepada Bapak Lili nggih. Nggih. Semoga sukses selalu, amanah untuk seluruh warga Kulon Progo. Amin. Amin, Pak. Nggih. Dan kepada Ananda tercinta, selamat menempuh hidup baru. Semoga cepat dapat momongan, Amin. sehat selalu, bahagia selalu. Amin. Nah, Amin, ngene lho. ampun kados Gatot. Nggih. Nek wong menikah kuwi ucapane selamat menempuh hidup baru. Nggih. Nek wong tetakan apa yo? Selamat menempuh Bentuk baru. bentuk baru. Kok menumpuk Menempuh. Apa ganti apa bentuke? Ya ganti biyen. Aku ra duwe kok. Ora ganti gur kelong ya yu. Biyen lancip ya ora. Oh iya ding lali. Biyen lancip Gatot edan. Mas saiki wis ora wangun-wangun wae. Wangun dek lancip tak pikir-pikir. Bois kae saiki malah ora. Oh nggih. Kayak kuda laut ya, Dat. Hes. Mboten wangun, ora memper-memper. Kayak kura-kura. Ning ya iso nggo mlik-mlik ya lumayan. Ha iya. Masa kena gue hiburan. Kura-kura mingslep nika lho, Pak Dalang. Nggih. Ayo di bapane yo. Ingkang bawa kula kalian Mbak Elisa. Nggih. Oh ngaten. Ya iya bintang tamu arep. Lah ya kuwi mau jatahe nggo Pras TV, ra ono Elisane. Ning kan kowe wis bintang tamu Kalih banyak. riyen Pak Ha Gatot. hitungane dhewe-dhewe. Mendo padu riyen. Sampai Iku kok malah do padu dhewe-dhewe kuwi. niku kajenge niku. Dirampung riyen. Nggih, awake dhewe wong loro uga kok iki do engkol mawon awake dhewe nunggu niku. Mboten ibu niki ibu kowe. Sapa milih sing milih aku sapa? Sakmene iki. Ojo no, ojo. Aja kita cilik ning abot to. Sam. Arep abot Ah, ya. iya. Tak junjung ra iso. Dosane soalnya. Ya. Muli kepiye sira? Kowe kene. Ora. Iki tangane digandeng. Piye Lah nek amit. Lah nek iki jan patung KB tenan saiki. Dua anak saja cukup ini. Ya aku tak anggap anak. patung kabeh. Iki kasine anu lho. Kontradiksi lho to anu bengi mambung iki pengajian. Wah, syahdu kae suasanane sakral kok bengi iki awur-awuran. Mangga. Iya. Intermezzo Pak Dalang. Nggih. Cih. Wiwitane handerek sang bekti. Intermezzo niku mungsuh Inter Milan niku. Intermezzo. Jadi intermezzo apa musuh Inter Milan kae ya? Monggo Mbak Elisa. Gede. Iki bar padu. Iki pasanganku ganti iki ya. Kok kowe ya geleman to, Nok? Ya ora apa-apa dhewe-dhewe wong ki mau ngamplopi lah ya aku. Bu, jenengan kalih kula ora Ya, masalah. Iki padha lem. Paling ora nek awake dhewe nyanyi duet iso sak jam. Kuwi sing 55 menit jagungan. 5 menit ngerampungke lagu, Bu. Ning kok kena weteng nek ngonamu. Non, ya dikelempetke no carane. Oh iya, Ding. Kedan weteng. Bagus kang Allah budaya. Adakah catatan yang mau dibaca? Oh niku tembang. Iki kepean tembang. Hah? Kepean tembang.
Kepean kok kepean. Itu catetan tembangnya. Kepet mau kok digo kepet. Sumuk ya. Ayo genten kowe Mas Gatot. Yo. Jare kowe rene iki kon nembang ya rame kono yo, nembang. Tak kira gur kon ningon. Sowan menyang Cara dalang. Kutha gedhe. Cara dalang wetan ya. Nah ya aku Gunung Kidul kok. Bener. Bantur terus bintang tamu teko. Satomo. Kis kok ngombe obat. Obat abit. Pojokan ngono kae. Mas lihat sini dong. Ini upamanya kamu sama aku gitu gimana? Wah, kayak ketiban bulan ya. Nek karo aku ketiban apa Mas? Ketiban bulldozer. Ora apa-apa penting nek idit nek pentas. Napa mau bulldozer? Dosere wae apik Mas. Ayo terus kae yo. Sendang kuning Abang saking bukir swara kurang permana ning wasesa ngungro ongkeane Prasti iki. walah lah kepiye rung tau ngrasake kowe. Wah iya. Angungro marang bendera Dia soles Tio pijer ngencangake alih. apik dalang sapa nyono. Wis sate Bu sapa nyono iki Bu. Nggih. Mau coba terus no sesidemannya. Terus monggo Pak. Bareng mike bareng. Men koyo wawancara. Bagaimana setelah pelantikan programnya? Membangun Kulon Progo lebih baik lagi. Aja. Ya Pak Lili ya. Sesuai dengan slogannya Kulon Progo Binangun. Ayo siji, loro, telu. Terus no Boten mbok bareng. Oh. Rekoso. Luwe becik patenono. Tarewangi samudra marang keluarga garwa lan putra liwat incanging alismu kuwang landa Muslim serius waktu aku isih mampu ngadeni selahmu bocah gunung senajan bocah gunung
duka mandrimbo jiwa Nih Androidnya dipakai nggak apa-apa, Androidnya nih. Nah liane ini layar sentuh gitu, layar gejoh. urip ana kutha gedhe sekop modele saiki girongan sekop om kan sekop nah Bubrasi sekop ki piye iki sekop piye rasane ngono tak sekop-sekop ngene mong piye sampean kurang ngene iki mau ki lorong kok kowe ngene loro lho nek nyekel ngantuk yo apa yo tebu Pasti we. apa waduh Pak kok wis teko Aja sembrono kowe. Pak pidana pating wae. Leboke pakunjaran ora. apa-apa diancam leboke pakunjaran Kejem aku. Lah nek ora ana pakunjaran ya paku belo. Urip ana kutha gedhe. Iya. apa
Matur suwun nanten lepat ing ngapunten. Sami-sami. Nggih, mbincing Mas malih. panggilan Mas Rio apa Mas Hari? Mas Rio apa Mas Hari? Hari Rio Adikarya. Oh, dadi Hari matur nuwun Mas Hari Rio Adikarya. Sampun Iya, takon. Nek. Kowe saben-saben nak diwayangan mesti nek selo mesti nyawer Mas ya kowe. Mas Rio. Matur nuwun rezekipun paringaken menika wau. Nggih. Sampun diamanke kalian Bu Pras. Ha iya. Ji. Ya potong gaji ora maju. Gue mau piro pras? Oh berarti disitu sakmene. Lek judul luwih akeh pacane yan. Oh ya tegel Pak Ben. Nggih niki wau wonten pamundutan Lintang Asmara. Heeh. Nggih to. Mongko wingi sing nyanyi sing Mas anu, Mas. Sinten? Kalih sinten? Karo duet karo Brian. Ah. Brian. Nah, Mas. Nen. Iki gak aku tak ganti kono. Sapa ngerti aku tolong-lung kok tenan kono kan? Ora apa-apa ki sindene goleki siji meneh dadi dua pasang. Ayo, orang pasang, orang Tambah pasang. sinten, Pak? Yo. Ayo, manut nah Novia apa Mbak Mustika? Yo wong. Ayo, Wong nderek. wong papat gek ngancan ayo. Kowe milih sapa, Bri? Milih sapa? Novi apa? Ana ya nek Brian ya Ojo bebas, milih. Milih. Milih ya. Bu Nanda, oh ya. Bu Bu Nanda. Mari kita. Piye to, Oh, Mas? yes, Ben, Sing Ben. genah to sapa sih? Sing pojok, wis mau wis liyane sing pojok, liyane. Pojok iki lho. Cah kok ora paham. Ya lah. Pojok iki pojok. Yo. Iya, iki pripun? Sinden siji iki janjane mangan delok ora gawe jangan to iki. Jangan glong. Delene keceh. Ngejo mumbrus nganti kaya jangan dele. Aja dibuka, Mas. Ora dibuka. Ora tak buka apa ya iso buka dhewe. Ora maksudnya jadi isi. Ya iso bae kok. Sakit ya, Pak? Dele. Dele rebus. Pesulap merah ya? Iki wae mesah iki sing jarane tok sinden. Pripun, Pak? Zaman yang kono sapa kok ora kaya gropyokan panti sosial. Lah kabeh. Ono nyinden kok anduk kaos kaki. Kaos kaki. Seporot dadi siji gak aku lapi nyaut goreng entuk seporot sak nyandakku aku. Kudune sinden iki ketok diucapan saka penonton iki ketok cantik-cantik apik-apik. Ah, nggih. Kamu Lah malah pripun, Pak? Sawangane. Sinden kok ana sing sangu kula sagoni. Niku ora mergo adem. Adem, Pak. Maksudnya. Lah saking jengerak ketok kumuh niku ya, Pak. Ha iya. Apa tuh mau nang kono situ? Kono sapa rong dina rong pingi adus pisan ngene ora. Rombongane awake dhewe ngene. Adus wae kemebul ya, Mas. Heeh. Aduse kemebul bahasa nudut mah ora metu kebule aku. Kebule ora ya repot. Kowe ora ngerti sengsaraku esuk-esukan tot. Lah pripun? Wah ya medon mayang ora ya yo kebelet nguyuh. Nggih terus. Ayo kowe iso mbayangke to. Ana wis menteng-menteng ae bareng kena banyu maknyes langsung ilang tak kedepake. Nganti bingung lho kono goleki. Goleki napa ya, Pak? Iku nang ngendi ya? Bahasan jempole terus udah wis ketemu. Duh. Lintang Asmara ya. Duetnya ada dua pasang. Oke. Ono iki garise. Ayeng. Ora entuk marusan keluargane tangga. Ya wis saya dhewe ning kene. Ya, ning kene. Ya. Pak Gatot rano iki aman. Tak gadet bobok. Pak Gatot bubuk. Santai wae awake dhewe cedak masjid luwih aman. Lah kono cedak kuwi medeni kabeh. Ini kabeh ini. Yo. Ya. Iya.
para paratri mongke ling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasula setiaku iso duweni amarang sang Yasula
kami sebagai teman hanya bisa berdoa. Berdoa tangannya hilang. Doanya adalah Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Brian, Mbak. Mas Brian iki nggih dalang luar biasa. Ya, dalang senengane angel bedake nek dalang karo tukang blandrong. Kowe ngerti bledok ora? Ora reti, apa kuwi? Semego. Oh, tukang badok. Blandrong. Enggak tahu. Kuwi lho, negor. Oh ya, negor kayu. Negor. Negor. Nah. Gor. Negor. Iya, negor. Kalau negor itu kamu mau kemana? Itu negor namanya. Ya. Itu negor ding. Wonten pamundutan malih mboten Pak Benyek napa sampun? Wis pamundutan wis ora eneng. Pun telas. Kali ngetokke paket-pakete dhewe. Ya. Ya digilir sinden. Heeh. Yo pakete ditokke, paket geprek apa paket Paket A, paket B. Iya. Ayo, apa pahala atas? Sinten Mustika. Mbak Mustika. Iya, Cak. Silakan maju. Pripun Pak Dalang? Nggih nembang. Aduh agek ngombe aku ya. Ha iya. Iki ana wong lagi seruput tok. Pripun Pak Dalang? Lah kula mboten ngertos kok. Nggih, lah kono len jape legi ngono no. J niki manut kula nggih. Nggih. J Lestari mawon. Wah. Lah berarti lagu saka Karanganyar iki. Hah? Lah Lestari kandinge Candi Sari to jalan Karanganyar. Sing deg-degan bis ngono lho, Pak. Benten Mas. Nek nggon aku kono jalan matur kono malah nggon tukang las. Jenenge no. Tukang las Lestari ngono. Oh. Apike diganti Lastari mawon. Tukang las ki Lastari aja Lestari. Nggih. Iya. Niki kok iso tekan Yogya, Mbak Menjenengan? Napa? Kok iso tekan Jogja? Nggih, numpak KRL, Pak. Dalam? Numpak KRL. Loh aslinya pundi to? Aslinya piyayi pundi? Saking Sragentina. Oh, Sragen. J Mbak Elisa. Sragen ning Jogja wae numpak kereta lho kok awake dhewe ning Tangerang Selatan kon mlaku kowe mau yo ketemu perang perkara. Lah sampean kok purun? Lah mlegan aku gak mungkin murah. J. iya ngaturke Lestari. Sang Dewi katon nglangem-lami. Lestari alamku. Senes niku. Senes Pak, senes. Itu ya. Sang Dewi katon nami ambabar wewangile semi ngono. Semi golek semi. Golek koyo. Oke. Lestari monggo Ya, kanca-kanca. Lestari yuk. Catur. Tresno kang sejati manggiya lestari iku ngetembang suci nang semke sajroning sepi angen kula lono pawang Miteri tanpa mangenan lumaku nembus marang
kebahagiaan wong manis sing tak sayang jajae sampun Pak Dalang. Mbak Mustika. iya Wah, Lestari. iya rumah makan iso dadi lagu Iya. Kondang. Ayo siji meneh. Tunggal meleh. niki sing tengah Ayo Mbak Citra, Mbak coba Cita. Mbak Cita. Iya. Mbak Citra Mbak Cita. Ayo Cit. Maju Cit. Mbak ketoke apike Mbak Citra ki didueti karo Mbak Nanda. Bagus. Kose Apa? kacangnya tak pindahe Iya. Beda ya. Iku ndak kelangkaan. Nah iya. nah mangga pengumuman niki ana kunci Mas, kunci ilang mbok menawa ana sing Oh, iya. kehilangan. iki ya oleh ngomong Pak niki iki ana kunci ilang ana gerah ketemu ini kok iki piye to Ini ada kunci yang hilang iki ketemu maksudnya. Oh niki ngene nah Pak. ketemu tenan to Dun Anje Pak kunci iki nek ilang kuwi kuncine ora ning lho kuncine ketara Ayo kowe ya kleru kok sa. Kowe Oh, kudune iya. anu telah ditemukan. Nah. ya. Mas iki ana kunci ilang no cetha kuncine gondal gandul kok kunci ilang piye maksudnya Mergo omongan karo ODGJ iki angel sa. Kudu sabar ya Pak. Lah, Telah iya. ditemukan. Makanya ngene iki lho. Iya. Iki jagung Hilang. nek jagung ilang ngene iki jagung ilang ngono Iya. nah oke saudara Iki kaca. nah kuwi kacang oh, kuwi jagung kuwi lho Wes lah ya, iki lagune napa niki Apa? Nanda kalian Mbak Cita niki yang Apa Cit? diduetkan. Apa Cit lagune nak? Ninggal katresnan. Nah. nah makane ninggal KTP mending ninggal katresnan Iya. ninggal KTP kelang ngurus Tinggal KTP barang-barang pocap jempol rasa aja nek perlu ya. jempol kocai kok digo ngecap Iya. nah jatah kocai Ya, ninggal katresnan. Yo, kaya apa? Ya. aku dadi celeng-celengan nek dicokot
Yo. Yo. Nangis sak jroning atiku. Moga-moga bisa kumpul jaranan jaranan jarane jaran peci jaranan jaranan jarane jaran peci setya satuku tak enteni nganti saelengmu lumayan nih aku lumayan sambat terus sapa pindah ngadep rono atas sumarin dalan bisa kumpul kaya ku Indonesia jaranan jaranan jarane jaran peci jaranan jaranan jarane jaran peci Kaunono windono Ojo lali balik-balik aku kang setya satuku tak enteni
nganti saelingku. Matur nuwun Bu Nanda, luar biasa Mbak Cita, luar biasa. Matur nuwun Mbak Nanda, Mbak Cita. Kata Sujatno Elisa karo Sareso. Nggih, Mas Bagong menika guyon Kok Bagong piye jenengku Prabu Patokol Bawor. Oh iya Patokol Bawor. Raja Bawor Sari Patokol. Alias Begi. Begi Patokol. Matur nuwun wis nggayengke limbukan ning kratonku ya. Ya, padha-padha. Pokoke ana keladuke njaluk pangapura nggih. Prabu Patokol. Angel Prabu Patokol. Hati-hati karo lambemu sok mlingsih. Lah iya to. Pokoke kole kudu keri nek nganti kole dhisik awake dhewe ora iso tekan nganggon. Ya matur nuwun Mas Jarno. Nggih. Nek arep lenggah monggo lenggah, nek arep kuntur ya gendang do bali kono ora usah do pamit sapa-sapa. Nggih. Nggih. Ora pamit sapa-sapa wong wis beres ngarep kok. Nah ya men tak transfer engko tenang bae. Lah nggih matur sembah nuwun nggih transferanipun Prabu Patokol. Wah anggere kowe mune mak sir ngono. Engko kleru. Limbok cange. Nggih. Oke, dame gak tau ngono. Kowe wis rampung limbukan. Iki aku arep mbudalke wadyabala